Rikala sayah lan lungkrah nemai. Panglimbang 5 menit dina Minggu lumrah ka-14 tanggal 5 Juli taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 30. Sawise pirang-pirang dina mbabati suket grinting kebu sing kejaba wulete ora jamak-jamak nanging ya pating telolor lan dhuwure nganti sak dedeg. Katerusake ndungkeri lemah saperlu ditanduri kates lan puhung. Awak iki krasa banget ing sayah lan lungkrah. Eling ana tukang pijet kang banget mumpuni, aku banjur nyingklak sepeda motor menyang kampung Santrian. Ing kampung mau, Bapak Wariso, si tukang pijet kang uga pembimbing olah tenaga dalam iki madunung. Watara sak jam aku dipijeti saengga awak rinoso luwih kepenak. Ora lali aku digawani jamu racikane dhewe kanggo nyarasake awak saka njero. Dina esuke awak wis bali tahes. Kapesthekake tandang gawe bisa bali sengkut. Ora mung awak sayah lan lungkrah wae kang butuh pitulung lan pangenteng-enteng. Kahanan rohani manungsa uga banget ing butuh. Ing kene Gusti Yesus kersa ngundang sapa wae kang nembe nandhang sayah, lungkrah lan kabotan sanggan supaya padha marak lan sinau marang panjenengane. Tembung sapa wae ing kene ndumuk marang wong-wong Yahudi kang padha lungkrah sayah kabotan sanggan sacara rohani. Awit pakon Toret kang kabrukake ing pundhaki dening para ahli Toret. Supaya mlebu swarga kudu nindakake iki, nindakake iku. Ora oleh nindakake iki, ora oleh nindakake iku. Menawa nerak paugeran, paukuman wis cumawis merantasi. Marang wong-wong Yahudi kaya ngono iki, Gusti Yesus nyumadhiake diri kanggo tetulung pangenteng-enteng. Marak Gusti ateges percaya lan asrah diri. Percaya lan asrah diri ateges saguh nindakake sakeh pitutur lan pramrayoga dalem. Gusti Yesus piyambak ora nyuli nggawa sanggan, ananging kersa ngrewang-ngrewangi bareng-bareng nggawa sanggan. Kaya dene sawijining pasangan utawa angkul-angkul lumrah kapasangake jroning kebu utawa sapi sak judu, ing kene Gusti Yesus dadi ruang panjangkep wong kang lungkrah lesu kabotan sanggan mau. Bareng lan royongan karo panjenengane ora ana kang ora bisa kaayai. Sinau marang Gusti Yesus telung perkara prayoga katindakake. Tuhu miturut Allah yang Rama, siyaga makarya demi kamulyan dalem Allah yang Rama, sarta atur panuwun ing sakabehing kahanan. Gusti Allah tentu ora bakal negakake wong-wong kang bangun turut. Kanthi motivasi kanggo ngluhurake Allah, nadyan sanggan tetep abot nanging bisa kasangga kanthi bungah. Marga bungah, wong tetep bisa ngunjukake atur panuwun marang Gusti kang rinasa tansah njangkung lan ngayomi. Prayoga kita tuladani uga wong-wong kang kasil asrah marang Gusti Yesus sarta nindakake pitutur pamrayoga darem. Para murid sarta wong-wong kang rubung derek lan midhangetake panjenengane. Para tresna pelem kinasih, salah siji kabegjan wong Katolik mapan ana Allah kang peduli. Allah wong Katolik ora ngangkrek-angkrek ing dampar sinambi ngrasakake puja-puji saka umate, ananging Allah kang melu ngrasakake lan cawe-cawe mring potri-poting umat dalem. Mula dina iki panjenengane ngundang sapa wae kang lagi ana jroning kahanan lungkrah lesu lan kabotan sanggan kanggo marak lan pinaringan sih pitulungan. Pasangan utawa pakon dalem enteng jerembuka kalodhangan kanggo tetulung lan reroyongan. Harakwa sing pakon tresna tresnan mapan ana sikap peduli pepadha tok. Kejaba lumantar karya Allah yang Roh Suci ing pepadha kang peduli, Gusti rawuh paring pitulung. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit timbalan dalem kangge marak lan pikantuk pangenteng-enteng.
Sinau dumateng paduka mugi kawula ugi boten namung nyuwun pangenteng-enteng kemawon nanging ugi peduli dumateng sesami ingkang nembe kauratan sangken. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.